ngopo sih? Katanya nih sih kumpul nek. Kok lah delok wong kate budal terawih wis telat aku. Kok bobo ini? Yo sekali-sekali neci yo. Tahu jam tangan malang. Yo kan ndak apa-apa, Bri. Ya apa lah ngono? Yo cek ero Bri wayahe Bri waktu iku penting Bri saiki Bri. Cepet Bri nek posoan iki Bri. Ayo melo aku ae lho. Nyak. Man, ampak B. Ah wis engko wae wis. Aku kesusu terawih ndak. Ngaren sih. Kan ndak apa-apa Bri mumpung semangat ibadah Bri. Aku nih ayo mangan. Ndak kon budal lo. Engko nyusul kate ndak urusanmu. Engko tak parani mulai terawih. Ya mulai ngono. Yo. Ya wis ya. Yo. Lek. Balik antara. Apa maneh? Menolak nek kan, Lek. Oh iki urusane itu apa? Wah. Engko tak jelasno. Ketemu nang musala kok nek gelem. Wis aku budal. Lodok dak beles. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Ya Allah, liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Wali Allah, as'aluka ridhaka wal jannata wa a'udzubika min syarrika wan nar. Asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah. As'aluka ridhaka wal jannata wa a'udzubika min syarrika wan nar. Asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah. As'aluka ridhaka wal jannata wa a'udzubika min syarrika wan nar. Allahumma innaka 'afuwwun karim tuhibbu 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka 'afuwwun karim tuhibbu 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka 'afuwwun karim tuhibbu 'afwa fa'fu 'anna. Ya Allah ya Karim, nawaitu sauma watina nadai farisani Ramadana hadisani fardina nala. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam. Aku mulai dhisik. Ya. Ya mulai. Permisi, Pak. Sik. Aku kesusu arep mangan. Sik ta. Apa? Sandalku nanti. Wah, ora ngerti. Ora ngerti yo apa. Nggo sandal ora? Jajan sandalmu lho, Pak Indro. Loh, ora ngerti aku Ora sandal. ngerti yo. Aku terus mulai nggo apa? Aku imam lho iki mau. Mosok yo kongkon kowe ngene nyek. Biasane imam nggone bakia. Aku gak nggo bagi ya sandalku apik. Oh, yo. Terus piye? Sandalmu tak gawa. Hah. Lah iki sandale bojoku e. Apa keri yo? Kon kesusu ah? Kon kesusu. Susu aku selalu iki. Ya wis, tinggalan. Ya wis, oke tak tinggal sih ya, Pak. Yo. Nanti. Asem. Sandalmu iso dicolok kelakuanmu untuk nyeker. Opo mulai nyeker ya? Tuku sandal mana aku lan gini. Bisa niki aku ngimami tarawih, sesuk maneh moh aku ngimami tarawih. Saimaman sandal ilang situ. Rong imaman ilang terus. 30 dina iki sandalku iso ilang terus. Ayo. Wong trawe mek pirang wong. Sandal iso keli. Wis. Oh, boleh. Mali ya? Ya wis mari. Sandalku wis balik. Hah? Kok itu? Lah ya opo? Wis ngene, kon mau kan ngejak nang warung. Dek. Apa maneh?
mau ku ndak no tanggal. Iki oleh ngene iki apik ini. Tak jelasno nang warung. Kon mangan ngejak nang warung. Iya. Ayo nang warung. Wis aku wis wis walek. Hah? Iwake tilek kadal ayam panggang yo ono iwak semongko. Kon kok ngene iki sambet nang ndi, Bre? Ah, wis kebeken iki. Ya wis gak apa-apa tak tolong mangan sampean ya. Iku Aku tak wae. tolong, aku ngombe sampean mangan ae. Iya. Kok ndak critani mesti guyu kok. Perkara sandal di sandal iki. Ayo wis, ayo, budal. Dalan. Wis liwat kono ae. Ayo nang berlaku. Rodok tinju. Jalil nak malung. Dilunggono kene semut. Lungo kene dhisik. Kan semut tok lho. Ya ndak apa-apa, Bre. Semut ireng ndak nyokot. Wis lungo kene dhisik. Loh, bokongku gatel kok. Jadi ceritane iki aku ndak gawa duwe lali, Bre. Weh, Ngono lho. Kan nek apa poso-poso ini tidak menerima kasbon warunge. iya. Ngalok THL gak oleh kok monge. Justru lek kon utang ndak oleh THR. Komae tok ae batik ngilap jam tangan telawek. Lho iki mau rencana tak tinggal, tak kayak jaminan, tak pikir-pikir kok eman ngono lho. Wis dadi ngene ceritane sandal iku mau kon gak tak kok sandal. Iya ke kepengin ngombe aku manjane yo mangan nak. Dadi ngene ceritane. Wingi, Bri, aku pas rawe, Ya. sandalku gak ono. Aku gak tandel kok. Lho. Sing sadurunge iku. Oh, tak dulu Nah. ngomong Sandalku dong. gak ono. Heeh. Lah pas ketemu awakmu mau. Heeh. Iku aku ceritane goleki sandalku. Bah, yo. Sakjane aku wis seru sapa tersangka aku wis seru. Sopo maneh nek kae WRT. Wis iki apa mendekati riyo kakan pikir. Ngono lho. Tadi ceritane kae jolan. Ngono. Idol, apa Pak LT ini hanya nyongkok iki? Wis dak ro intine kae jolan pokoke. Oh. Lah iki mau buktine digawe. Iya. Oh iki mau bandit digane Pak Nah. LT. Ceritane ngono lho. Bapak iki mau tak kondol. Dek ngomel-ngomel, bapak sandale ilang, bapak ngene tak ngurus. Ngono lho. Najibe wong ya apa? Kowe dak ero kok lak suwe-suwe eling dhewe. Wong iku kan ngono, kon koyo dak ero wae. Melaku denyet-denyet ngene ya. Ya, Tikile. po beri sensitif wong iku. Sekali-sekali beri wis saiki ayo nang ndi enake. Apa mulai ae? Alah kok nek duwe ngejak. Iya wis mulai dhewe-dhewe, Bri. Lolo dak bele sampean iki. Mulai wis, Bri. Ojo lali. Apa? Engko sahur. Bunga sahur ya. Iya. Oke, wis Oke. ya, Bri ya. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam, Bri.